Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Ona in sesi kapikiram karo spesialis-spesialis medis songko Suriname, ona in tanggal songo Mei sing wis kepungkur, Bapak Presiden Chandrika Prasad Samtoki miwiti catur peraturan kanggo perawatan kawicaksanan kanggo ngatur lan nyembar ake perawatan. Spesialis-spesialis kardiolog lan radiolog songko AZP disuwuni supaya dadi siji kanggo jumenengake pengurus kanggo rumah sakit kabeh. Nyambut gawe bebarengan karo rumah sakit songko negara Londo kanggo ngrawati wong-wong lan rakat-rakate perawatan sing kudu luwe pantes. Bapak Presiden Samtoki wis nampa ana tanggal 10 Mei sing wis kepungkur Hof Kapitein Hendrik Cafe, pemimpin platform tradisional Gesagsdragers ana ing kabinet presiden kanggo nyambut gawe bebarengan pemerintah Suriname tradisional gesag lan partikulir sektor kanggo pembangunan sing awet. Uga kanggo perkara kebanjiran ana ing daerah-daerah wis padha diatur. Bapak Presiden maringi saran kanggo sakjerone rong minggu duweni reparepatan supaya bisa catur peraturan kanggo pitakonan sak wetara. Ana dina Selasa tanggal 10 Mei tahun 2022 ana ing Courtyard by Marriott Hotel wis ana launch kanggo National Befolkings Blade 2022 tumeka 2040. Menteri Somoharjo anggone matur kemakmuran, kesajahteran lan pembangunan ekonomis ditingkatake lan wigatine banget pamrentah kudu bisa nduweni wawasan kanggo pembangunan demografis negara. Arane National Befolkings Blade bakal indikatif tujuan sing awet lan ancasan bakal ditutuake lan diterjemahake tumeka hak-hak manungsa sing cetha program adesar. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.